Selamat dik, selamat, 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 selamat. Eh, teruk. Ladalah Bagong numpak motor cenanangan. Wis ranggo helm, motor silian, cenanangan, mbagusi gonggong. Wah, jan kowe iki sembetengan nyepelek kaku to. Apa? Kowe iki piye? Iki jamane corona, COVID-19 ngerti ora? Malah dodok keman, kamu kok durang nganggo masker. Oh, kena corona kapok kowe. Ayo men karepe dhewe kok. Eh mikir, wis kowe kono. Wah. Piye to? Ora, kowe kono, jaga jarak. Ora genah iki. Iki jamane special distancing ngerti ora? Ayo jaga jarak. Halo kowe tenan ora menggo ora kowe wah jan iki tanda-tanda iki jan positif jenenge kowe jan kuwi genah kowe kudu rapid tes ngerti ora waduh jur piye iki wis ayo dek rasa karo Petro timbangan kowe kena COVID-19 wah oh, modar kowe karo aku kowe ayo ngene ayo ceklan lho wis ayo dadah Petro piye to iki wah sing medok ya geleman. Ake ekonomi duit entek ora kroso boleh banget rekoso dino iki awak kudu waras jong nganti kena COVID-19 mulo kabeh padha dijogo jong nganti kena lelara. Mula coba dosuloyo tetung marang kang kuwasa pakebluke enggal sirna. COVID-19 mulo kabeh padha dijogo jong nganti kena lara. Selamat awal.
kabeh padha suloyo, ayo bareng-bareng detongo.